Pun aturaken panjenenganipun Rama Agus Pidalang sing Bulu Kawak. Ing di panggenika panjenenganipun Bapak Dian ketingalipun sampun kundur. Pun aturaken panjenenganipun Bapak Parno Pidalang sing ngetrep. Oke panjenenganipun Bapak Arman. Pun aturaken panjenenganipun Bapak Sabit. Ijen nang kene ngene kok. Ijen. Monggo Pak Arman Pidalang Karanganyar. Taksih kirang kula aturaken panjenenganipun Bapak. Ayo Mbah Kandar Sumber. Panjenenganipun Bapak Dimas Pidalang sing gadang semoga. Oke panjenenganipun Bapak Ratemin Pidalang sing gal-bale semangga. Taksih kirang kula aturaken panjenenganipun Bapak Wasi. Taksih kirang kula aturaken panjenenganipun Romas Jeprik Pidalang sing kawak semangga.
Wingking Dewasi. Yo. Cek 1 2 cek halo. Cek halo cek. Senadyan to ora misro. Tondo mata sing tak tampa senadyan namung sepele ngelingake kabeh lelabete asik kaya rembulan lumaku kang madangi wanci dalu asik kaya tumetes sing banyu ayo asik ngelingake kangening hatiku asik pokoknya asik terus ayo asik tondo moto asik asik pokoknya bertandaki asik kok monggo dik asik maaf pak kue adik tapi dulu adik ora sinkron no kono maaf aku maaf lanjut kamarku dik sumojo nesua dadi prasa aja mbok nesoni aku lo maaf simpen terus dik jroning atiku asik liya waktu sak bakal ketemu asik ketemu asik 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 ketemu gendeng asik ya ya asik asik mas Asik. asik payuan ya mas payuan iki Mas. kowe tak wayolah ya dik Alamah mas lah please ah maaf pokoknya hae hae oh ya hae hae asik hae hae wayo asik mas ayo yo coba mrene odik bojoku sayang sayang iya mas kowe arep tak jak rundingan apa ora pengen duwe momongan asik asik tak rapi wayo golek keturunan asik pokoknya dik
Asik asik asik. Asik. Asik terus Mas. Pokoknya los Asik. asik. Heeh. Asik agil mendem, heeh, agil gendeng ya. Sore-sore nonton tayub. Asik. Iya. Asik. Dadi ulo. Semua dadi ulo iki. Ulone sapa? Musmin. Ulo. Kakak. Ulo. Musmin ulo. Ah he ha oh ha go ha yo Mbah yo ya. Ayo Mbah Juri. Tunjukkan pesonamu Mbah Juri. Yo co. Yo. Yo. Mbah Juri. Tunjukkan pesonamu Mbah Juri. Yo. Ho. Yo. Mbah Juri. Yo Mbah Juri yang punya kawasan Mbah Juri. Stop. Ya boy. Celeng itu jalur. Maaf. Indah. Ayo Dek. Indah sisir Pesisir mana? jembatan Jono. Asik. Juara kota asik cok. Ondai segera ing bola merongan. Mangan cok. Kasilir ing semirono gilir gumantir. Sinawang saka kisih samudra pindho lereng tansah oyaan wanci sorot kadulur asli wanci kakadrahina tansah lam-lami asik Asik Dek. Jos. Sirine sapa lah? Asik. Mudo. Pesisir Kecamatan Juwana kondang sekoro ing Pulo Marongan kang silir samirana silir gumanti sinawang saka ing gisik ing samudra mindo leren tansahnya oyaan asik yuk wanci surup katulu asri asik Ayo Gil. wanci jagat raino kicir-kicir Mbah Swadi kicir-kicir tansah lam-lami kicir-kicir kicir-kicir
kasih